tinggal kanan wis trae anu sate Pak Pong kae. Aku ngulon 12 pokoknya, terus lewati lagi sate Pak Pong gini pas sepi gini pas ramai wis koyo semut pokoknya. Nah akhirnya wis tekan stadion Sultan Agung Bantul. Nah dia mlebu saurung mlebu ade bayar parkir sik yo tiket masuk ini bayar 10.000 sak puase cah ning ngono kuwi. Oke kita masuk jus. Nah terus kayak mlebu nih kan bayarin ngono. Akhirnya wis tekan neng lapangan Sultan Agung rodok rame panas banget lagi buke. Pertama tak kon ngapalke di antara gas karo rem karo kopling. Nanti bener-bener hafal. Nah iki aku eksis ke yo ning arep lapangan. Sorry lu cah rodok eksis. Ya sinilah wonge aponone joko nek aku wong cah. Ini nyeritake carane kedang iso buke aku yo ngajari kudu tenanan ki soal ditanda